Video syutingnya cerah foto ya, cerah Mas. Foto. Campur sarine mendol laras. Campur sari mendol laras. Bertahun-tahun aku yakin melu iki meneh, Mas. Mosok. Hooh. Podho. Podho. Cita demunge rame lu tenan nek ndek rokok ra tak kei kowe. Rek. Sono aku dodol dawet ra tak kei kowe. Kowe. Timbang handet towo. Lalah lagu ning pisane kok marake kleru. Sireten Mas. Nganu gak kapiun dawet. Eh? Kapiun dawet. Aku saiki gak gawe kok Mas. Orang sesuk nek poso. Ora nganggo. Eh? Ora nganggo dawet. Nganggo. Ya Mas, kuwi dek wice ya. Diulang tah malah lali aku. Timbang handet towo lara. Wes, kuwi bawa sapa wange mong tekan kono. Walah nganti dokter kasih magonge ora ditutup. Ora konsentrasi soalnya do gething ro aku. Ora apa-apa Mas. Tak dongake do bagian suara sehat selalu ya. Amin. Amin. Sek aku pak kono. Ya Bu. Ya wis manut aku wae kok kono wae. Ora dadi ya iki kok aku nyanyine malah jan yo ngerjane kabeh. Ukuran 3x4 lho. Pos piro to? Hah? Pos piro? Biasane pos sing terakhir ngono kae to. Oh iya, kala-kala ya pos iki sik nyambung neh kok ya. Pos pengumben ngono. Tasik nekne, tasik. Eh, ibote ya tasik nek. Tos apa pos? Eh, gas sing kena to. Kae kon mesti tos kabeh rono kae. Gas. Mas Donan kok ya. Unyil, unyil, unyil. Mas unyil kaduan. Gumregut repot-repot ning aso rapi wolak walik go aso sapawangi narapi ngendut atur piyambak
Fadli. Sehat selalu ya, Mas. Naar. Yo, kaya anak-anakku tadi tandane kok Yahyo Yahyo. Enggak, nggih, enggak, nggih. Ngopi sik ya, wes. Nek arek guyu guyu wae ya, ora di anu, ora dipengen. Ku merekut rambut rapat dengan Mas Donane aku deg-degan asline. Lah kok deg-degan menapa, Nak? Ya aku ki lagi ajaran to, Mas. Dadi ning kok nek salah ngono iki kadang iso kleru. Dadi nek kudu pakem eling-eling kendangane Mas Donane. Ngati-ati kok nek diajar karo Mas Donane. Yo nek diajar ora wong kae wis kancaku kok. Lah jarene ajaran. Ajaran nyanyi, Mas. Oh, ajaran nyanyi. Nggih. Okay. So